Kadarwa terlindu bumi kunjing Kualudo kuntur ketuk Put Wah Put Walah nyantol Put Wah Put Oh, oh, wah, lo. Anjra ingkang puspitorum kasiliring samirana mrik sekar kadung ngas kandanyo mawe hararas retnaning griya Duh pukulun jimat pepunden kula sarawuh paduka ingkang wayah pun punta ngaturaken sumengkeming pabekti mugi kunjuk wonten ngarsa paduka Hyang Adi Pukulun. Wah, prekencong waruda yang pak wong bu bolong kali cuthe sapa sing gawe. Putu Prabu ya jeneng kita ngaturake
nindakaken pangabekti wis ulun tampa karya bombong penggalih ulun. Wis ulun wae tampanono Putu Prabu. Kula nuwun inggih kapundhing mestaka mugi ndadosna jimat paripih dayanana kanugrahan dhateng ingkang wayah. Wah, rada kakekku. Sarawuhmu kepareng aku ngaturke bektiku lan basaku katur. Ya Werkudara. Wis ulun tampa ndadekke bombong ing tas ulun, pangestu ulun wae tumanduka marang jeneng kita Werkudara. Yo, tak pundi dadi jimat pukulun. Ingkang wayah Arjuna ngaturaken sembah pangabekti. Ingkang wayah kembar ugi ngaturaken pangabekti pukulun, ngaturaken pangabekti pukulun. Ya Janaka lan kembar wis tak tampa karya gembiraning manah ulun. Duh pukulun keparenga lajeng jumadung dawuh wonten wigatos karsa ingkang kados pundi menawi tetela badhe paring pidana anggenipun badhe mbanjut dhateng ingkang wayah pun punta. Kula mboten badhe sualeng kayun pukulun. Lah kita aja kado ati kejeron penampa. Ulun Miyang Marcapada iki lan jujuk ana sanggar Pamujanegara Ngamarta, boya nedya paring pidana nanging persajan wae ulun iki mundi dawuh Adi Pramesti Bathara Guru. Dene sing dadi surasane ulun supaya nimbali marang jeneng kita Kaki Puntadewa supaya munggah ning kayangan Jongreng Saloka. Bareng marang laku ulun ing dina iki uga. Inggih. Menawi kepareng paduka pukulun mekaten wontenipun kula namung sendika nderek pukulun. Wah, mengko dhisik. Rada kakekku janur gunung kadikaren guru kakekku kok nimbali barep kakangku supaya munggah ing kayangan. Ana wigati apa? Wah. Ulun iki umpamane medharke wigatine ora wurung iki mengko dadi perkara. Nang yen ora ulun wedharake kok nyatane kedadeane kaya mengkono. Werkudara. Piye? Ulun iki ya mung didhawuhi supaya nimbali kakangmu Puntadewa. Rasah dadak jiku werkewuh mara gage Wedarna yen Punta Aji kakangku arep ditimbali ning kayangan umpamane arep diparingi bebungah banjur lelaban apa ingkang nate ditindakake dening Punta Aji kakangku. Wah, gage Wedarna rada kakekku. Werkudara. Ngene ya, Nger. Sejatine ulun iki ora sumurup ingkang saknyatane. Munggo apa wigatine dene Kaki Prabu Puntadewa ditimbali ning kayangan. Merga ulun iki mau ya mung saderma nampa dawuh. Wah. Dewa dikongkon nimbali titah kok ora genah perkarane. Ora ngerti karo wigatine. Monggo kowe mau kandha nek diwedharake bakal dadi perkara nek mbok wedharake kaya kowe ya ewuh perkewuh. Saiki rasah dadak nganggo perkewuh gage Wedarna apa sing dadi karepe guru kakekku. Wah, Werkudara wis. Ulun kandhake ngarep yen ulun saderma mundi dawuh supaya nimbali tok. Lan ulun nadyan dewa nanging ibarat mung balang watu disawatke ngalor ya ngalor kon ngidul ya ngidul. Wah, yen ngono ora ana bedane. Ora ana bedane dewa karo watu. Wah, lek dipadhake watu iki. Kowe dikongkon karo guru kakekku kon nimbali barep Punta Aji kakangku. Nek nganti ora cetha perkarane, wah aja takon dosa. Wah, la urung-urung. Ulung-urung malah wis ngancem karo dewa. Ya. Ngene ya Kresna. Satemene ulun ngerti marang kersane Adi Guru nanging ulun mboyakena mblakake marang jeneng kita. Munggo perkarane lan wigatine mboyakena diwedharke ana kene. Merga mengko Adi Guru dhewe ingkang bakal medharke. Wah, Wedarna ning kene saiki. Perlune kabeh ben ngerti. Alah iki bocah apa ya iki ya?
Rembukan kok nguyah wae ya wis ngene persajan wae. Kaki Puntadewa ditimbali ya merga saka dosa kaluputane ingkang sinandang. Dosa lupute apa? Kake omongo dosane nggon ngendi? Dosane apa? Dosane ngene. Dosa lan lupute ora liya sepisan nggone Tarakbrata amati raga kena denarani manunggal cipta. Nganti lir wong marang keprabone temah gawe daya geter ana ing kayangan. Nganti gawe mancing foto galogal kawah umup mawalian kaping pindho. Daksura patrape si Puntadewa merga wani mapaki derajate tataraning para dewa. Kuwi Werkudara. Buktine apa? Buktine nggon ngendi? Walah. Urung paham, Yon. Urung nggon ngendi buktine? Matek jumeneng Nalendra nanging boyang nganggo makutha, malah nganggo gegelung keling. Mongko ingkang menang nganggo gelung keling iku mung Bathara Darma lan Purwasupitri ingkang pus katarima subratane. Tur jiwane ya Brahmana setengah dewa. Mongko Puntadewa iku jiwane Nalendra ingkang asipat satriya. Lah, kuwi dianggep Daksura patrape. Wah, biyen-biyen ki dewa apa? Nalika Puntahaji dadi ratu ngrenggani negara Ngamarta, kajeke dewa ingkang nyekseni. Nanging ora apa saiki ngungkih perkara iki? Biyen ki dewa apa kok saiki lagi diundhamana? Wah, kang mengkene ketok nek rada kakekku mung golek-golek perkara, kowe mung golek salahe kakangku. Ayo bloko wae, jane wiwit rada kakekku mau rawuh. Aku wis cubriya, Puntahaji ditimbali ning kayangan merga dianggep luput, ning lupute apa ya ora cetha. Nek lupute cetha sak karepmu arep midana nganggo model apa wae ora apa-apa. Wah, nanging yen mung arep golek-goleke lupute, aku sing ora trima. Lan aku tak takon umpamane Puntahaji kakangku arep dipidana, banjur pidanane apa? Ah, merga saka gedhene kaluputane Puntadewa saka keparange Adi Guru bakal dipidana tan perbeda kaya Sudarmamu bakal dicemplung ing Yomani Loka Werkudara. Caca muntaplir kinetap duka yasinipe netra kocak ngundarandir Wah, Werkudara kok ora maju mrene? jagatane cilik ning kene wae. Wah, rada kakekku kudu ngerti Pandhawa kuwi raga 5 nanging jiwane siji. Wah, mula kowe mau kandha yen to Puntahaji kakangku bakal dicemplung ing Yomani. Werkudara sing ora trima. Loh, sebabe apa kita ora trima Werkudara? Aku wis kandha Pandhawa kuwi raga 5, jiwane siji. Lan kaya dinindhok sak petarangan, mula gandeng rada medhun ning kene iki mung dadi wakile guru kakekku. Wah, semono uga Puntahaji kakangku nggone arep dijak munggah ning kayangan ya kudu diwakili. Loh. Lah banjur sapa sing makili? Aku wakile Werkudara. Pukulun. Mboten namung Kang Mas Werkudara nanging Harjuna inggih dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil. Kula inggih sagah dados wakil Pukulun. Krungu dhewe ora. Ora mung Werkudara nanging Janaka lan kembar uga saguh dadi wakil. Tegese Puntahaji kakangku diwakili sedulure papat kuwi wis sah. Wah, diwakili wong papat. Mula ayo gage aku adepno. Pukulun Bathara Guru. Tak adepane mengko yen ana apa-apa tak tanggunge. Walah. Sing arep napa paukuman iki Puntadewa, lah kok malah kita bocah papat sing arep makili. Nek oleh ya wong papat. Ning nek ora oleh diwakili malah sisan Pandhawa 5 ora ana sing munggah ning kayangan. Sena.
gandeng sing nandhang keluputanipun Kakang, mula aku wae sing suwana ing kayangan ra. Kah, iki perkarane ora cetha. Tegese diomong arep golek-golek perkara. Ulun rada kakekku. Wah, oleh ora oleh. Pandhawa papat ingkang kudu munggah ning kayangan makilipun to aji kakangku. Ah, piye? Putu Prabu Punta. Nggih, yen mekaten kula sumanggaaken pukulun. Ya wis. Yen ngono Pandhawa papat ya kadang-kadang kita ulun kanthi munggah ning kayangan. Dadi wakil kita babar pisan ulun minta pamit ya, Nger. Nedya makayangan maneh nganti kadang kita papat. Nggih, pukulun. Sembah kula umiring jengkar paduka. Ya, Werkudara kek pamit ta kowe. Wah, Punta Aji kakangku. Aku njaluk pamit munggah ning kayangan dadi wakilmu. Ya Di. Surtiti ngati-ati aja ninggal dukulan prayoga Koko Prabu. Kula nyuwun pamit. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Kula inggih nyuwun pamit Koko Prabu. Adiku Di sing padha praetna ati-ati ya kabeh. Sampun bidal Pandhawa sekawan lampah panglimunan umiring Bathara Narada. Najan rina Satanana janma ingkang uninga parandinana titah ingkang mrojol saking sela-selaning garu nenggih garwa Prameswari Dewi Drupadi. Sawetawis Sang Dewi Drupadi nadyan lamat-lamat mireng pirembaganing para Pandhawa. Bilih sedya den banjut dewa mila Sang Dewi sigra manjing sanggar palanggatan ngrungkepi pepadaning Sang Nata Sarya nangis sesengguhan kaulas sarsa anggung karna. Yai Drupadi, sira yai ngrungkepi pepadaning pun Kakang, sesengguhan nggonira nangis nganti daleweran waspamu. Kena ngapa? Kena ngapa sela-selagamu semurengu apa kleru tumindakipun Kakang? Mara gage matur napa Yai? Sinuwun. Astunipun paduka menika nalendra ingkang tideng pamawas luhur bebudanipun nanging menapa paduka boten enget menawi kalungguhan kawibawan paduka menika inggih awit saking sedya bekti miwah panyengkuyungipun para kadang paduka Pandhawa. Sinuwun kasetyanipun kadang paduka ngantepi jiwa kasatriyanipun ngantos ing mangke lila lega pinanjut dening dewa. Pinangka korban kaluhuran paduka anggenipun tansah ngeman dhateng sederek sepuh
Lajeng menapa pedaipun Paduka Nyakrawati mbau denda menawi boten tinengken dening para kadang Pandhawa teges Paduka ngenyampe kamukten tuwin lenggahi kawibawan menika ancik-ancik dhateng kesangsaranipun kadang sinuwun. Yayah Tiratuk Brajalungit tiase wong agung Ngamarta. Parandiring batos hanutuh diri labet panangising putri Pancalaya ingkang garwa Dewi Drupadi. Kausa kocap saking sesaing raos genira nampi penandang sirnaning Pandhawa ingkang sekawan. Sigra amelang cipta katarima panuwunira salirane saya mekar sak gunung rong gunung pitung gunung ngebai sangkar pelanggatan. Tujune aku mbok elingke Drupadi lah dalah. Umpama jagat iki ana wong wadon genep loro apa telu kaya Drupadi iki, tak kira jagat bakal ayem tentrem. Drupadi, kowe manggono ning wadukku ayo tak jak munggah ning kayangan. Oh, Dewa. Orang wali dulur-dulurku kayangan tak obrak-abrik. Irikata sang Gatotkaca kinan mapakarga suta tekapira Kresna muji saktinira Om Diwasata Sena nggone awake dhewe sawetara mapan ana ing jabaning pagelaran nunggu timbuling para pepunden Pandhawa nggone padha semedi nganti jumangklungen nanging durung padha timbul. Ya Yai, kok para pepunden nganti suwe nggone padha semedi Yai. Kakang Gatot lan Kakang Antarja nalika semono aku sing nampa dawuh saka Bapa Werkudara yen to pepunden Pandhawa iki nggone padha semedi ning sanggar pamujan iki sejatine padha duwe gegayuhan kepengin nyuwargake Kanjeng Hyang Prabu Pandhu lan Eyang Dewi Madrim. Yo, nanging kok nganti suwe banget ora tumuli jugar semedine. Wah.
Ayo mbok sabar, mbok menawa mung durung wae padha antuk pituduh saka dewa. Pokoke sing sabar lan awake dhewe ning kene iki sing baku jaga utawa ngreksa kawilujengane para kadang Pandhawa, Kang. Kakya trisang kapirangu rinanggul kirempit kempit dosan rentaning bawana Yai piye Kang kok ketoke bumine geter bumine obah ana iki dian elok nek iki opo ya iki kok kaya ana lindu to biasane nek ning jero bumi sok ora krasa ya Dimas wah lah nek iki wah gek iki pirang eser mo gek wah ana apa iki nginteni nang kene wae Kang yo Harjoko blai-blis lanat padha jek-jekan. Ayo kowe kabeh anak-anak Pandhawa padha sumingkira jagat Dewa Brara. Dimas Antasena mulane kok para pepunden Pandhawa ora tumuli timbul genah disikara karo buta iki. Buta gedhe kowe murang tata mati dening aku kowe. Dikira aku ora ngerti. Kowe kuwi Gatotkaca anake Werkudara. Ayo aja mung kowe Antarja Antasena maju kabeh nggugu karepe dhewe. Buta culna Dimas Gatotkaca Kang. Sabar aja maju sik. Nek maju ora wurung ya mung wirang. Wis aku wae. Ayo. Culna dhisik kuwi Kakang Gatot. Apa dikira aku ora ngerti kowe kira ya wasami aji kok dadi buta bareng. Wah. Gatot Kang Antarja kowe do lungguh ngisor. Do lungguh ngisor sik. Mengko kowe ndak malah kualat lho karo buta iki. Ya Dimas Gusik. Wis. Kok iso muni kualat karo buta kuwi? Wah, lah aku ki wis kenal sih. Aku wis kenal karo buta iki, elok tenan. Pakde. Kok ndak dadi buta barang ki ngopo sih kowe iki? Oh, adalah Antasena iki. Pancen Antasena ora iso diapusi. Yo, mulane aku dadi buta merga pepundenmu. Bapakmu, makmu cilik Arjuna lan kembar tiga munggah ning kayangan. Oh, arep dicemplungke kawah Candra di muka mula. Tunggune negara Ngamarta aku tak munggah kayangan dewa-dewa ora gelem nguwali adi-adiku. Wah, kekulung rima-rima. Lho Kang,
Wis preso to nek buta kae mau Siwa sami aji. Iya Dimas. Neng kok iso dadi buta gedene semono ya. Kowe pinangka pralambang yen kesabarane menungsa kuwi ana watese. Wa Punta ki wonge sabar. Neng yen kecenthok iso nesu ngono kae. Piye? Iso dadi buta gedhe. Iso gedhe kaya ngono kae. Aku ya iya, aku ki ya iso gedhe. Neng ana wektune dhewe-dhewe. Nek sok-sok gedhe ya kuwi ngertangi turu ngono kae. Apane Dimas wis ora usah dibahas kuwi apik. Banjur iki kepiye Dimas? Wis saiki ngene, iki para pepundhen Pandhawa padha munggah ning kayangan sing bako awake dhewe saiki ngreksa negara Ngamarta. Aja nganti ana ingkang bakal mbebutek banyu bening. Yo prayoga mangkono ngreksa karejaning negara Dimas. Yo Kang. Kahang rusra sumbar keterlindu bumi kunjing kwaludo kuntur ketuk Lae Jaramaya bungang tanpa upama dene dina iki apa sing dadi aturku ditampa dening pukulan jagat Kirinata. Ya kuwi nggone nganggep yen para Pandhawa dianggep luput kang banjur para Pandhawa bakal dicemplung ing Kawacandra dimuka. Inggih. Lajeng kula jumadung dawuh Ibu Betari. Jaramaya. Dina iki para Pandhawa wis ditimbali munggah ning kayangan Suralaya. Sing sejatine mau bakal dipidana, bakal dicemplung ing Kawacandra dimuka. Lah mestine iki negara Ngamarta banjur suwung mlojok nganti anak-anak Pandhawa padha nututi munggah ning kayangan. Gagironen godanen yen perlu negara Ngamarta padha rusaken. Lan kowe kabeh tak keparangake mangsa para turun-turune Pandhawa. Inggih ngesuhaken dawuh Ibu Betari. Lajeng bidhal kula wenjang punapa. Ora kitang colok lintang sambung obor budal dina iki uga. Inggih. Nyuwun pangestu la dalah wadyabala baju barat kabeh wae klok.
budal ning kamar todo golek opangan iki mengko. Wah, inggih, mangan madang coy iki madang. Ayo, do mangkat kabeh, mangkat. Buta-buta kuwi kan do mangkat, ora weng modang-madang kowe. Ayo mangkat.
Loh, ayo ke dong angkat rin. Woi. Ah. As. Oh. Out. Woi. Ah. Oh. Out. As. Oh. Wah. Waduh. Oh. Wah. Oh. As. Waduh. As. Oh. Makannya meh. Ah. Wah, nyanyi kuli. Nyanyuknya yang banyak nyanyi mengeh. Ah. Ah. Loh. Nyobali mengeh iki. Jangan yupo, oi. Oi. Loh. Mana pahit nyanyi. Ah. Nyuknya men. Wah, ayo kae sik wae. Ku gajah iki. Ya gajah makan kabeh apa ya yo. Aku ya pengen kopiol. Nhúc nha. Juang kahang terus resumbar Katar water lindu bumi kunjing Gua ludo kuntur ketuk kalah lagi wae mlebu ning negara Ngamarta teko iki ana ingkang methukke aku. Apa kowe weruh karo aku? Nek ora weruh dudu Antasena jenenge. Arep kowe iki cat katon cat ilang merga kowe prajurit ning bangsamu lelembut. Ning aku weruh kowe iki wadyabala dandang mangure to. Wah, wis ngerti tenan. Yo, jenengku enak Dali Seta. Kowe sapa? Aku Antasena. Ayo kowe gelem sumingkir ora? Mergo aku wis ngerti kowe dikongkon Betari Durga kon Girigoda. Kon Girigoda karo putra Pandhawa, ya to? Wah, iki ya wis ngerti parat. Lah ngerti wae ayo kowe gelem bali apa ora saiki?
Gelem bali ora gelem bali aja takon dosa. Bali-bali piye? Bali nek kelakon ngokop gedhe turasing Pandhawa. Mula manut tak tugel gulungmu tak kokop getihmu. Lah kok gampang. Kok le gampang malah kowe sing tanggo gatheng sirahmu maju tak pecah sirahmu. Lah mbok iya kene pecahan nek iso mecah sirahe Antasena. Oh, mati Rana. Ya. Oh. Kowe. Iki sing tok jaluk keparat. Sabaton. Waduh, mati ya. Sabaton. Waduh. Rit. Waduh. Ya mati ya. Waduh. Astaga, lo. Waduh. Aslo. Bus. Waduh. Siap. Bus. Waduh. Kang, terus ke Kang. Wah. Yo. Mati. Waduh, mati aku. Waduh, merucut. Wah. Waduh. Kesian. Bos, dulu. Wah. Mati. As. Cocok tumbak mati.
aja minggat. Ayo, join kowe. Yo. Gawa goto. Para! Ura. Ura. Ah! Sawa Antareja. Adu gada, ayo. Para! Waduh. Wah! Walah nyantol. Ya. Oh. Sopo iki Gatotkaca? Sopo? Jaramaya aku. Kowe gelem sumingkir saka negara Ngastina ora? Wah. Aku ora gelem sumingkir yen durung nyesep getihmu ayo. Tiban tanganku ora pecah siramu aja diundang Gatotkaca. Wah, kekulung rimah-rimah. What? Wah. Wah. Ah. Wah! Waduh. Kecian. Watiran aku. Wah! Oh!
Wah! Waduh. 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 Wah. Wah. Ah. Oh. Ah. Oh. Otar. Oh. Ah. Ah. Oh. Ah. Ud. Wah. Ayo. Ud. Wah. Ud. Wah, betul. Ud. Wah. Bos. Ud. Wah. Ud. Waduh. Waduh. Ud. Waduh. Ud. Wah. Waduh. Wah. Wah. Ora dalah. Pancen anak Pandora iso digawe entheng. Wah, ya sawetara tak underi dhisik kowe.
leng ramyaning kang griya Deriwang Condro katawengan sumuh ing tias kaduritan limut kapyatane rujek rom-rom mendri yoma nawo kakunging hyang wi seso ajo laju sang ayu palungguhan ulun Kakang Narada kados pundi menika kaki Puntadewa kok mboten nderek sowan Prekencang waruda yang Pak Pongale codhe sapa sing gawe Nuwun sewu Adi Guru mugi datosna kaweningane Adi Guru nalika semanten kula wonten ing sanggar Palanggatan Nagari Ngamarta pancen pinanggih Pandhawa gangsal ingkang nedheng talak brata. Wusana sareng kula matedhaken dawuh timbalanipun Adi Pramesti menika Werkudara tumuli matur yen to sawanipun Pandhawa dipun wakili kadangipun sekawan. Inggih menika pun Werkudara Janaka lan kembar. Pramila ingkang raka nyuwun pangapunten dene kula mboten saged nyuwanaken pun Puntadewa Adi Guru. Kakang Narada dados mboten marakipun Puntadewa menika sebab pinambengan Bratasena. Inggih lakar mekaten. Inggih lakar mekaten Adi Guru. Prawigitipun dangu. Nanging nuwun sewu kula aturi ngatos-atos lho Di. Krana mbok menawi mangke Werkudara sampun gadhah wangsulan ingkang awrat lan Werkudara mboten saged dipun ninggahi. Sampun kuatos ulun menika ratuning para dewa. Nggih, nggih. Wah, kula menika namung ngemotaken. Krana kula nyipati piyambak beliau Werkudara menika pancen titis. Saestu niku. Ilahing astuna masidam wayah ulun Werkudara. Wah. Guru kakekku kepiye? Ana dawuh mopo? Ing antarane wong papat iki sapa sing dadi guru wicara? Aku. Wah, kabeh perkara mengko aku sing wangsulan. Yen wangsulanmu mengko nganggo dasar ingkang maton lan tak anggap bener, kita wong papat bakal luar saka Pandhawa, kita kena bali menyang Ngamarta. Nanging kosok baline yen wangsulanmu mengko ulun anggap luput, aja takon dosa. Kita bocah papat kudu nampa pidana minangka wakiling Puntadewa ingkang pancen luput lan kudu nampa paukuman. Piye Sena? Engko dhisik. Aku tak takon karo guru kakekku. Mapane tembung bener lan luput iku kepiye? Dununge piye? Sena, apa darurane jeneng kita dadak takon mapane bener lan luput ya? Marga sing tak anggap bener durung karuan bener tumrap kaki guru. Semono uga sing tak anggap luput durung karuan luput kanggone kaki guru.
Mulane babakan bener lan luput iki mengko kudu tak genahke dhisik wates-watese. Wah, sebab apa iso wae sing bener tok luputke, sing luput tok benerke. Apa meneh yen isi atimu mung lambaran gedeng keburu sengit. Wah, kabeh wangsulan mengko mesti mung sarwa luput. Ya ora. Lah to. Wah, skakmat. Nah sing adili malah diadili iki mengko. Kakang Narada kula aturi kendel. Nggih. Werkudara, bener iku ana telung perangan, benere dewi, benere wong akeh lan bener sejati. Lan ing kene ulun nganggo bener sejati kepiye? Wangsulan ulun iki apa kita wis bisa nampa? Wah, nek pancen kandhamu kuwi lahir batin tenan, muga-muga iki mengko iso jumpulan gathuk tenan. Saiki wangsul ana pandangan ulun, Sena. Kakangmu Punta kae kaluputan jalaranku mawani nganggo jeneng Puntadewa. Saiki gage jarwakna apa werdine tembung Puntadewa iku? Wah, Punta kuwi tegese luwih utawa luhur, dewa kuwi tegese jiwa. Mula mbarep kakangku nganggo jeneng Puntadewa mengko werdi ratu ingkang kasinungan jiwa ingkang linuwih, ratu ingkang luhur bebudene. Wah, merga kuwi buktine ya wis ana. Buktine apa? Mbarep kakangku kae padha-padha ratu, nanging mung Punta ingkang duwe ambek sabar drana lila ing bondo lega ing pati. Wah, ngendi ana ratu sing kesabarane ngungkuli kaya mbarep kakangku. Ngendi ana ratu sing nyawane dijaluk diulungke ya mung Punta kakangku. Mula ora mokal yen panjenengane jejuluk Prabu Puntadewa, nyatane ya luhur tenan ambeke. Guru kakekku. Sakarepmu nggonmu ngarani wangsulan kuwi kita anggap bener apa luput, monggo. Wah, Werkudara etan tenan wangsulane. Neng kok ya sarwa bener ya, ngantos atos lho, Di. Nggih Kakang, nanging wangsulane Werkudara lepat. Lah iya to. Mesti kuwi lah iki mengko meng kayangan diambruke, diwalik. Wah, bahaya. Bener diluputke genah golek masalah iki lah wong wangsulane nganggo dasar bebener ya tetep diluputke. Werkudara, Piye? Wangsulan. Wangsulanku kuwi kepiye? Tok anggap bener apa luput? wangsulanmu kuwi luput. Wah, dasare apa? Kok kaki guru ngluputke karo wangsulanku? Ya luput merga kakangmu wani nganggo jeneng Puntadewa kuwi ulun anggep wani nyahak, wani nglangkahi panguwasaning Jawata, bakal ngungkuli lan ngendhih kawibawaning dewa. Yo, sakarepmu. Sakarepmu nggonmu mertekke. Nanging saka pangrasaku lan saka kapitayanku, Punta kakangku ora duwe niat nyahak marang panguwasamu. Wah. Malah saka pangrasaku Pandhawa kaya mengkono mau mung budal saka ati meri srik lan gething. Banjur ingkang kaping 2 Werkudara, Puntadewa luput merga wani nganggo gelung keling. Mongko ingkang wenang nganggo gelung keling iku mono mung para dewa lan para brahmana. Monggo Puntadewa mung drajating satriya nanging wani nganggo gelung keling iku ulun anggap luput. Gusik aku tak takon. Titikane brahmana kuwi apa? Apa jubahe? Apa surbane? Apa udenge? Apa tasbih? Titikane kabrahmanan mono dudu jubah lan udeng nanging pambegan lan wewatekane. Pambegan sing kepiye? Sing iso kanggo nitik kabrahmanan. Janji ana wong pinter mangreh marang krodaning hawa nepsune dewi ya menungsa mau menang sinebut brahmana. Wong sing iso mangreh pepinginaning dewi wujude apa?
wujud hambek suci sartane sabar lila legawa tur ta hambek berbudi bawa leksana. Yen to watak suci hambek sabar ngono mau tumrap barep punta kakangku apa ya isih kurang. Pun 2-0 lho iki, Dik. Walah, hati-hati tenan iki. Tur meneh Punta kakangku kae nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling kae dudu karepe mbarep kakangku. Nanging sing meneh ya Pandu bapakku sing dandani nganggo gelung keling kae malah dewa ya kuwi Bathara Darma. Nanging ngono apa mbarep kakangku sing mbok luputke? Kena ngopo dudu Bathara Darma sing tok salahke? Ah ya ra mungkin rombongane dhewe kok. Wah, ngruputke rombongane dhewe ora mungkin. Kejaba saka kuwi, mbarep kakangku nganggo jeneng Punta lan nganggo gelung keling kuwi mau wis mlaku pirang-pirang taun. Nanging kena ngopo nggonmu ngluputke kok lagi saiki? Yen ngono iki mung tak anggep dadak nglayani jujul lan usuli. Kenah ana wong jahil karo Pandhawa. Ora trima perkara jeneng lan gelung banjur gugat. Wong jahil mau tok turuti banjur Pandhawa tok luputke. Wah, banjur Pandhawa tok ancam arep tok hukum sing abot. Ya ora. Pun, wah ngaku mawon Di Guru. Ngaku mawon, sapa sing usul ngene iki mau? Wah, gage ngaku sapa sing jahile aku sakadang. Wah, nek kaki guru gelem ngaku, aku malah ora apa-apa. Jalaran kuwi malah bakal gampangke marang kabeh. Apa kang dadi penjangkane Werkudara sakadang? Kita derbi panjangka apa Werkudara kuwi dudu perkaramu. Aku duwe panjangka apa kuwi perkaraku gage. Wah, blakakno. Bloko wae sapa sing jahili Pandhawa. Aku mung bakal ngaturke matur nuwun marang wong kang jahili aku. Jalaran yen aku wis ngerti sing jahili aku sekadang kuwi malah bakal cerak katekan sing dadi sedyane Werkudara. Kados pundi Kakang Narada? Pun. Ah, pun diplakake mawon Adi Guru. Adi Guru lek ngluputke Puntadewa niku merga kena pengaruh si wanita penggoda. Ngaten mawon. Werkudara persajan wae sejatine pancen ana kang boya sarujuk lamun kakangmu nganggo jeneng Puntadewa lan nganggo gelung keling banjur gugat marang jeneng ulun dening kang darbe atur kaya mau kuwi ya kuwi Betari Durga. Werkudara kakyatrisang kapirangu yanggul rempet kempet dosang retnaning bawana wah ora lidok jare wong adaplok. Aku wis bedhek kawit mau. Ah iya kandhane kok. Ah Adi Guru niku mbuh. Nek wis muni ketekan Durga ki jan mbuh kok apa-apa mesti digugu. Wah luwe-luwe nek muni Durga sowan jan wis nganggo klambi ketat. Terus nganggo apa rok sak dhuwur dengkul. Wah, lah jan wis. Langsung Adi Guru, ala prekencong tenan. Wah, gading wis cetha perkarane. Kanggo njaga wibawamu lan supaya lega atine Betari Durga gage. Ora sah sesuk-sesuk aku sak sedulur enggal patrapana paukuman sing abot. Saiki hukumen wong ilahing. Ya Werkudara, ulun mung nuruti penjalukmu. Ya ing dina iki kita bocah papat ulun tetepke nandhang kaluputan. Dene ku mawani nglangkahi pewenange ulun. Banjur ulun patrapi pidana sing abot mung wae sena. Tibane pidana iki ulun balekake marang jeneng kita, ulun paringi kamardikan. Milya kita bocah papat njaluk dihukum cara piye gage milya Werkudara? Wah. Yen pancen aku kon milih, aku njaluk dicemplungke ana ing kawah Candra Dimuka. Wah, lah saitan iki. Wah, etan tenan anggepmu iki apa?
Ah, nek Kawah Candra Dimuka ki nggon apa? Kuwi nggon panas. Nggon pokoke iki nggon panggone para yitma-yitma kuwi. Kaya bangsane sing ngedram ngono kuwi barang kuwi. Wah, nah wis kuwi wis. Nanging kuwi ngundhuh wae ing pakarti nalika isih urip ana ing Yanaloka. Monggo panase pitung panas Madyapada. Lah kok kowe malah njaluk dicemplungke iki kepiye? Dan apa piye kowe iki? Walah wis. Mbok wis dadi awu kowe mengko Werkudara Ben tak lakonane. Wah, wis dadi awu mbok ben. Dadi watu mbok ben. Tak lakonane. Werkudara, yen ngono gage kita bocah papat enggal manjing ana ing Kawah Candra Dimuka. Tumuli nyemplunga dhewe. Wah, yo. Jlamprong kembar aja dile. Ayo tak gendong nyemplung Kawah Candra Dimuka karo aku. Pripun Adi Guru? Kok Adi Guru malah namung gugu karsaning Wiyangga. Wah, wis Sampun Kakang. Niku pancen penjaluke Werkudara. nggih. Nanging Werkudara kadang mboten lepat, malah Adi Guru menika ingkang kula anggep mboten adil. Adi Guru ingkang gugu kersaning Wiyangga. Namung ujab hardaning kanepsa nanging eling lho, Di. Eling. Ala mboten badhe tumama ing becik lan sakabehing tumindak temtu wonten undu-unduane kula ingkang suwan pukulun kula ingkang suwan. Suwan sajak sumengko iki Bathara Indra tanpa tinimbalan ana wigati apa Indra inggih Rama Pukulun ngaturi uning bilih kayangan geger para apsara-apsari sami lumajar sami bingung krana wonten pengamuk ing buta ingkang ageng selawan-lawan sedaya wewangunanipun rusak temah bibras langkah Lah rak tenan to. Ora kencang. Lah tenan to, ora kencang, preken. Nampi kemawon kula rerasan nek sakabeh tumindak Allah niku mesti kemawon wonten undu-unduane. Lah niki kayangan ketekan buta ngamuk wah perkenceng. Ora ta ya pripun nek ngaten iki? Sampun Kakang Narada Surawati dawuhna marang kabeh prajurit Durandara supaya mbalekake lan ngendhake buta iku inggih ngesoaken dawuh nyuwun pamit sinuwun pamit Pukulun.
Ayo, di dewa, dokon metu kabeh. Waduh. Wah, iki apa ambruk e? Ayo, di dewa. Buta putih munggah kayangan waning rusak wangunan. Kita sapa? Wah, iki dewa kok ora ngerti karo aku. Ora was kita dewa anyar iki. Kena aku ki dewa amral ngene iki kok. Nganti gawe horeg skori sira matangkep. Ku arep ngopo? Wah, aku goleki pendho papat. Ayo Dewerku Dara Janaka kembar. Tok dhelike nendim ora minggat kelakon mati dening aku. Walah kegulung mbok dadimu e Dara Brama. Ayo hantem meneh. Ayo. Oh. Wah, lata. Wah. Wah. Ana buta gedene semene ora duwe tata krama. Buta dadak nggo tata krama. Ayo. Kowe Bathara Guru. Ya pancen ulun Bathara Guru, kita sapa? Aku Dewa Amral. Tegese Dewa Amral ki Dewa Agung. Yen ngono kita bakal ngendih marang kawibawan ulun. Merga sing sinebut Dewa Agung kuwi mung panjenengan ulun, kena ngapa kita iku titah wantah lan badan wadak. Mongko apa SDU. Nanging dadak nganggo sesebutan Dewa Amral ora idep. Dewerku Dara Janaka kembar. Werkudara sak sedulur wis dadi pamurba ulun. Wah, Dewa Nasar tumindahe kegulung dadimu. Aja ayo.
Dopuklun rawuh paduka ingkang wayah ngaturaken sungkem pangabekti kunjuk wonten Cenala Paduka Hyang Adipukulun Narayana ulun tampa ndadekke bombong tias ulun lajeng cumadung dawuh wonten wigatos ing karsa ingkang kados pundi pukulun dene kepareng Arcapada mrepeki dhateng kula Nggih Kresna pancen ulun mrepeki marang jeneng kita ya merga kayangan lagi ana dawuh saka pangamuking buta gedhe dewa-dewa ing kayangan mboya ana ingkang bisa ngendhake banjur ulun mudhun ing Marcapada iki Kresna jeneng kita munggah ning kayangan padhang nala lakon iki ya nggih oh nggih yen mekaten kula aturi suminggah pukul Mbok menawa sarana iki aku bisa ketemu kelawan Nyai Punta Sekadang lan aku ya wis tanggep marang lelakon iki. Mula nek isa kula nimbang Jagat Girinata iki mengko tak tulungi. Nanging yen ora isa ya mbuh iki mengko kepiye dadine. Ya ngiras pantes karo golek kringet tak nusul kadang-kadangku Nyai Punta Werkudara Arjuna kembar. Aja sumelang pun Kakang nedya sumusul ing kayangan nanging gandeng ing kayangan iki ana buta gedhe. Aku ya tak ngembari dadi buta karo tak walike ning Menyura. Yai Punta, Yai Punta, Yai Punta. Wah. Waduh, iki kok ana buta gedhene kaya aku. Ning bedane kono tangane ora pothil. Ngono aku wah. Hoi sapa wae dadak takon barang. Pangling para aku. Kendaku ki bolos rewu ngene kok. Nek ngono kowe sing dadi srayane dewa. Ya aku srayane dewa sing bakal ngendhake marang karo murkamu. Wah, padha le gedhe. Ayo. Saiki milih gulung-gulungan, cokot-cokotan. Apa arep blek-blekan? Ayo, gek wangsulana, gek ayo gulung bareng. Wah, ladal ayo golek keringet gulung bareng. Kose. Ayo. Waduh. Oh, wawas. Oh. Oh, woi. Oh. Oh. Wah. Loh. Wah.
As. Ah. Ut. Oh. Wah. Ayo kamu. Waduh. Ampun. Kok seren ki kepiye Boros Rewu? Wah, kesel aku. Suwe-suwe ki yo kesel sih. Mongko aku jane nang kene iki ora arep dadi jakone dewa nanging malah arep ngewangi karo kowe, ngewangi aku kepiye. Wis to, ayo to. Ora usah tekon ngewangi kepiye. Bareng-bareng ngamuk ning kayangan. Ayo kayangan digulung bareng di Bathara Guru. Kakang Narada kados pundi? Pripun nyuwun tulung kaki Kresna dadi buta bolos rewu nanging malah sami ngamuk bareng. Wah, lah rasakno saiki niki unduh-unduhane. Pun, saniki ngaten nyuwun tulung Kakang Semar mawon, Dik Guru. Kakang Semar, kula nyuwun ngapunten yen kayangan malah kados ngaten kawontenanipun. Iya iki undu-unduanmu. Momonganku pendha ki ora luput ming tok luputke. Mung merga kowe nuruti karo nepsumu. Aduh Kakang, kula nyuwun dipun tulungi. Lah, ora wurung terus nangis-nangis njaluk tulung karo aku. Kula kedah kados pundi? Mongko Pandhawa papat Werkudara Janaka kembar pun kebacut nyemplung kawah Candra di muka. Apa terus nek Pandhawa nyemplung ning kawah Candra di muka ki terus mati ngono? Terus iso dipesthekke nek Dakabang ngono, ha? Kula nyuwun tulung Kakang Semar. Guru, iki undrane perkara mung ning Ndara Werkudara. Nek kowe njaluk ngapura karo Werkudara lan minangkani penjangkane, kowe mesti slamet. Wis saiki kowe nututana, nututi nyemplung ning kawah Candra di muka guru ngestakaken dawuh Kang Semar.
sewu panas dadi siji. Sewu loro ingkang sinandang datan nikmat mupangat labet ing kono papane pasiksan kang datan den pangapura nenggeduk rumuhun Alendra Ngastina Prabu Pandhu Dewanata miwah ingkang garwa putring Mandaraka Dewi Madrim. Kaya datanana siang lan dalu anane mung pasiksan lan pasambat. Kabrongot panase geni yomani sakecap gewala datan kawijil sambating Prabu Pandhu miwah ingkang garwa. Awaning kono pun ndodho marang kalepatanipun ingkang nalika semana parikedah anuruti krenteking ingkang garwa anem. Ya Dewi Madrim bilaluri legawa prapteng lampus sinendal mayang. Kacemplungake neraka yomani wauta kocap. Labet santosaning tekad genira angu gemi dhateng jejere satemah yomani saya adem dangu-dangu karo asrep ingkang mumpal mubaling geni ingkang manghalat-halat sakala saya nebih temasirna bareng praptane Pandhawa papat. Oleh kandhane wong akeh. Wah, jlamprong. Jarine neng kene iki panase bitung panas madyapada. Parandene bareng tak cemplunge ora ana penandang kang sinandang. Anane mung nikmat mupangat. Wah, permadilan kowe kembar. Coba sawangen ana cahya sumorot. Bareng tak wis padake iki ana pawongan kang lungguh jejer antarane lanang lan wadon. Wah, Kisana. Mara kake kowe ngaku kena ngapa kowe dadurung ana kene? Mangkoto dhisik panjenengan kuwi sapa Raden? Aku Werkudara Bratasena. Dene iki adhiku Arjuna lan kembar Nekula Sedewa. Oh, anakku, Ger. Oh, anakku. Anakku Nger Bratasena. Permadilan sira pinten tangsen. Ana endi kakangmu Puntadewa, Nger anak-anakku? Anakku Nger kembar. Pinten tangsen welen airake saka gua karepanipun ibu ora kowe ora tinenggan karo ibu kula. Aku Sudarmamu lan ibumu Madrim wong bagus. Nger Kenapa Pandhu lan Babu Madrim apa nono ning kene? Wah, dosa luputmu ki apa? Rama, kula mboten badhe
wangsuling Madyapada. Arjuna nderek wonten mriki kemawon Rama. Nggih, Bu. Kula nggih nderek wonten mriki. Kula nggih nderek wonten mriki, Bu. Oh, Hyang Agung. Ngaturaken gunging panuwun tanpa pamidene kula sampun sinugra pinaringan margi pinanggih kaliyan anak-anak kula. Kene Ger lungguh sing kepanak kene yo, Ger. Syukur kunjuk paduka Duh Gusti. Wonten trontong-trontong pepajar dene kula sampun pinanggih kaliyan anak-anak kula. Madrim, aku mangayu bagya banget ya iki wae nggonku. Gegala anakku tak jejakung saka alam baka. Anak anungane ndita bocah lanang-lanang kang mursid bisa mikul dhuwur mendem jero marang wong tuwa. Werkudara. Wah, aku aja takoni werna-werna. Aku rasa tok takoni sing werna-werna. Sing penting aku wis jenak, wis kepenak mapan ing kene. Madyapada kuwi nggone penandang, nanging jebul malah luwih kepenak mapan ning Yomani Loka. Wah, nyatane kahanane jebul malah adem ayem lan tansah cecaketan marang sing ukir jiwa ragaku. Mula Pandhu bapakku arep aku tetep arep nderek ana kene wae. Ya Nggir. Nanging kabeh mau kudu angon wanci. Wayaning mangsa kala ngerti ya Nggir. Anane pun bapa mapan ana kene ora krasa panas nanging malah krasa adem lan nikmat. Mbok menawa merga saka dayane anak-anakku kang padha gendur tapane utawa lelabuhane Nggir. Mangkono mau ingkang ngrasake wong tuane ingkang gegulang marang kautamaning anak Sena. Lah si Puntadewa ana ngendi? Wah, nane aku kabeh ana ning kene iki sebab saka niyate Werkudara. Mergo jaman Pandhu bapakku sinendal mayang dening Bathara Yamadipati mbiyen. Aku ngerti ento Pandhu bapakku bakal dicemplungke ana ing pasiksan. Wiwit kuwi aku wis ora tau bisa turu. Wah, rina wengi sing tak pikir mung manunggaling Pandhawa bisa ketemu kelawan Pandhu bapakku lan Babu Madrim. Adi Guru. Dikira kobong dadi aku jebul nang kene malah pating glenik jagongan. Pripun iki Adi Guru? Ditahulun Pandhu lan kita Madrim. Pun gek ngendika kalih disawang. Werkudara Janaka kembar iki lho isih do meger-meger mboten kobong dening kawah. Nggir Pandhu, sejatine dumadining perkara iki ya sebab saka luput ulun, Nggir. Kiraku anak-anakmu nyemplung ing neraka Yomani bakal dadi ndut blegedapa, nanging jebul malah ora njalari tinemu ing pati. Mula ulun nglenggono marang kaluputan ulun, Nggir Pandhu. Ulun minta aksama ya, Nggir. Adi Guru, kok malah ngendika kalih Pandhu niku pripun?
Niki urusane kali si Werkudara nika, mulane ngendika niku ya karo mirsani Werkudara. Lah isin. Pun to. Niki an si Adim Guru mboten nyuwun pangapura kalih Werkudara. Kayangan malah saya remuk mboten gek ndang rampung lakone. Iya Kakang inggih. Werkudara. Bima Bratasena Bima Werkudara Kakang Mas dipun timbali. Wah, ambeku lagi saryawan. Kau ora ana gunane aku guneman karo Kage Guru. Wah, wis ora ana gunane meneh. Ger Werkudara ulun ndada marang kaluputan. Sepira kaluputan ulun marang jeneng kita ulun minta aksama. Yo. Wis. Sing wis yo wis. Sing ora baleni meneh. Ya ulun trima nanging Werkudara iki ana buta loro ngamuk gawe rusak ing kayangan. Ulun tulungono. Yo aku gelem nulungi. Nanging ana syarate. Seranane apa lan kita nyuwun apa, Nger? Bapa Pandulan Babu Madrim entasno saka Yomani. Iya ya, Nger. Ya ulun udaneni. Wong atua kita bakal ulun taske saka panasing Yomani Loka. Wah, aku wegah nek mung dintaske tok. Nanging aku nyuwun Bapa Pandulan Madrim dipapanke diunggahke ana swarga Tundasanga. Papanke ana swarga ingkang langgeng. Yo. Lamun mengkono ulun pinangkani Nger Pandulan kita Madrim. Munggah ana ing Loka Baka wis purna dharma kita nggone jeneng kita ngunduh wae ing panggawe. Mula ulun unggahke ana ing swarga Tundasanga ya swarga langgeng. Aduh, matur sembah nuwun pukulun. Oh, dan ana satriya gagah gedhe dhuwur. Wani medhoke karo aku sapa? Wah, tak takon ki ngopo? Wah, ana buta kok ambune wangi. Kowe nganggo minyak wangi merek apa? Wah, la iki. Werkudara nganti tak rewangi dadi buta aku mung sumedya nungka marang si Adi. Wah, punta aji kakangku. Pangestu aku wis oleh gawe iso ketemu karo Bapa Pandulan Babu Madrim. Wah, malah wis kelakon nyuwargake. Bapa Pandulan Babu Madrim wis munggah swarga. Duh, adikku Di.
Ana satriya bagus wani methuke karo Balasrewa. Apa kowe ora wedi? Oh, dadi aku kon wedi karo kowe to. Oh. Aku wedi lho iki. Wah, aku wedi tenan lho iki buta Koko Prabu. Waduh. Oh adikku adikku. Syukur ae syukur dene wis ketekan panjangkane para Pandhawa. Wis kasembadan nyuwargake Paman Prabu Pandulan Ibu Madrip inggih Koko Prabu. Durga merga saka pakarti munggonmu gawe pengaruh marang ulun temah ulun nandang wirang sesuk meneh aja sok mengaruhi kelawan ulun inggih nyuwun pangapunten pukulun ayo kita bali ana ing dandang mangure inggih nyuwun pangapunten pukulun kula wangsul. Ayo Pandhawa wis bali ayo sisan Pandhawane kene tak sesepi getih yo tungkak tampanana. Waduh. Waduh mati aku. Wah. Oh, mati. Oh. Oh no. Waduh. Saya suwe saya akeh sipat barat mbuh tibamu.